Praga R.A. Putra Bathara Resak gome kang semenani bali dening Pradang Putra ingkang sampun lumampah pijeling Pradang Putra lho menika ketalipun dening Pradang Putra Robi Celos HP HP-ne Pak Yugo Hai AO Yoi Jos Ya AO Yoi Jos Hayya Ayo wong Utaping perawat dobleng ngagung serang biar candra ingkang katon sumber jojo adyo selo bangkit di selo ngaran perawat dobleng sabdo wampah arubutan berenang toko ya ijos ya ya Allah Sangkot kumrakot angayai ngarti minangka atur pagelaran puniki datar kedhep kita memuji mugi tansah amangke basuki Sengkot kumrakut ngayai karya pinangka atur pagelaran kawula datan kendhat kula amepita mrin lestari kabudayan Jawa Bambang Sodu hei Gacot hei oh ya
Haya. LA Putro Atoro. Ya Jos. Awas rata tinggal yo. Matane. Madeg sik Mas, sik piye? Piye to? Iso ngepang mere? Kepang dikempit. Ndase kuwalik lho. Ndasmu kuwalik lho. Kudu ndas sing kuwi didone. Nah, ndase jarane. Nah, tumpahi. Marai bapa. Nah, ngono lho. Delon malah ngalih, delon ku lho. Nah, didelok. Mari latihan teko. Latihan mesti absen terus ngene iki. Ayo, nah sikile digawe, sikile ha. Nah, sing maju jangkahne sisih lagi isara. Oh, baleni nih, sing baleni metu neh, heeh. Iya, balik ke kono, heeh. Kamburi. Buri pasar. Dah. Matane teko kene. Ngisor. Ya mburi iki. Iki ngono dhuwur ya, Cerat. Heeh. Dhuwur iki. Matane piye? Kliru, kowe mudhun. Kleru kowe mudhun sik, heeh. Kowe mudhun ora, kowe lek gak ndang mudhun tak miki lho ngene gini. Nah, ning ngarepe Andi Gison kuwi to, ndak kepange ndase kepange tokno saithik ngono lho, karo obat-obatno. Ndak sing diwi. Ndase kepang, Bu. Ndase wonge ra nek digawe isan. Rada mundur. Nah, yo metu. Nah, dipecuti ping 3 lagi metu wae.
Ayo. Metu dipecuti ping 3 metu malah di plong-plong. Ping 3 ki mung pisan lho iya to. Lah iya to pisan-pisan ha to apa hitungane ping 3 ngono lagi metu. Loh, lu ping 3 to. Heeh. Iya iya mana to. Wis rada nganu rada ngalih. Ora. Ngene mutungan jangkrik deng nanti cadak ya pange. Nah. Balene misalkan sing rada apik, sing bagus didudone to. Nah. Yo. Tanah. Kepang kudu merucut ae jare. Ya. Jos. Yeah. Jos. Hela. Ya. Sudah bagus. Yang datang prawara koso makurukra kumiwang gedari swaraneng tataku panggriting torongga bande beri monyo sawuran mangungkung pracina kumangkat ing brang gambira tyasingah Untaping Marwadya plengkang ngabaraken para tamtam ingkang sampun sugih gati anengga bidaling para tamtama saking Kadipaten Prajalodaya. Nggih Prabu Jaleng Srenggi Sawadya kula pramila atus pundi babaripun kawula sakanca LA Putra Bathara namung saged ngaturaken sugeng winara sugeng pamirsani nuwun. Oleng wasana para tamtama waraka LA Putra Bathara. Persiapan siap. Sik. Nah. Siapa? Bergoyang bersama LA Putra Bathara. Hopnya Jawa Timur ada
Wonge Drawasi rada ati. Pripes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulai ora mesti ngeteruske laku langkahmu yor sinar bulan ajani aku ing sepimu kulitan titipan dongaku kanggo kowe sing lukis tresnoku Sigado. aku ora bisa turu Asoy. yen rago usap dhisik sirahku aku bakal setyo turu sampe angin gowo kabarmu yen kowe uga kangen aku jaluk jenengmu ning jero ngimpiku Ayo yang animasi deh, ayo. goyang goyang Goyang, goyang, Putra Bathara. Ada Bu Maya. Malah ngerok. pepe lagi yor sinar bulan kancani aku ing sepimu kulitan titipan dongaku Ayo Pak Munir. kanggo kowe sing lukis tresnoku Mas Ipan Aku ora bisa turu yen ora mbok usap dhisik sirahku. Aku bakal setyo nunggu sampe angin gawa kabarmu. yen kowe uga kangen aku jaluk jenengmu ning jero ngimpiku Putra Bathara Iya. iya Iya. Mas Kiri Bersinar bulan ngajari aku ing sepimu kulitan titipan dongaku kanggo kowe sing lukis tresnaku. aku ora bisa turu yen rago usap dhisik sirahku
setya nunggu sampai akhir gawa kabarmu. Ayo Sika. Yen kowe uga kangen aku calo jenengmu ning jero ngipiku. Kowe uga kangen aku Calo jenengmu ning jero ngipiku. Oh caca ya. Ora apa-apa wis. Mijeling para putra ingkang sami lumampah saya menengah. Sagira Bro. jebul kok yo mung semene prasetyamu ora ana nyatane janji tresno ati mati kowe teko pedhot katresnaku apa baya wis pinasti urip tansah nandang lara ati tanato katresnan jati kejotaman gonku urip iki piye kek kepiye aduh dewa dubatara aduh nyawa kula nyuwun pangaksama yen to urip tanpa guna nyoba kula enggak kapunduta biyen mula aku lila nika krama karo wong lanang liya pamujiku muga bisa bagya mulya ageng salamiya atuh dewa dubatara aduh nyawa kula nyuwun pangasaba yen urip tanpa guna nyawa kula enggak kapunduta piye kek kepiye biyen mula aku lila nika krama karo wong lanang liya pamuji
siku moga bisa agya moyo urip salamiyo. Telot dalem patarang mejening para taruna kang samya makempal lumaraipun Gusti Prabu Cereng Sregi kapanggihan saking Lodaya. Amuk sura prata jaya lutira menyak kaya wong jalan lujen kaya wong jalak patihlah. Wong kadhewaten Praja Lodaya Olana Gusti Sinuwun Praten Kalis Prata para prajurit kang sami midhal ayo samya bidalya yo lantalah. Wong kadhewaten Lodaya ayo tumuju Praja Gedhi Bayang Sekar Kedhaton Dewi saka langit. Bagi mriku minangka ditaning angkara mengko wong Lodaya leheng punika untaping para adya bala Prabu Cereng Sregi sawadya mlingkang sami sasramu padhalipun Sang Prabu Cereng Sregi ingkang mijil saking aras roban minangka dutanipun Patih Lodaya. Prabu Cereng Sregi ingkang samihang ngaraya dening Gusti Kang Mahanasa. Toni Tamblang lahing punika Sang Prabu Cereng Sregi kadherek dening Raka Patih sakembaran arsa tumuju Praja Kadhire yang Bayang Sekar Kedhaton Dewi saka langit. Menawa ngautus dening Prabu Singobarang saking Kutha Lodaya Prabu dados budi babaripun saling para putra wayah L.A. Putra Bathara kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng minara sugeng dalu sugeng abasane la sumangga. Yuk.
Putra Bathara Wanci suruh surya aku eling dok janji desa mono janji desa mono nalikane lungguh sanding ora lali tansah tak eling-eling aku tansah tresno katresnanku ora kena dipisahno kaya ora bisa lali sing taati bisa urip nyamiji besok yen wis umpul idamanku urip ora sengsara hanya nyuwun marang Gusti kina bulan kegayuanku iki katon ana netra sing tak jaluk ora bisa dipisahno kaya ora bisa lali tak enteni janjimu sing sejati besok yen wis kumpul idamanku urip ora sengsara hanya nyuwun marang Gusti kina bulan kegayuanku iki katon ana netra katresnanku ora kena dipisahno janjimu sing tak ugemi sing taati janjimu sing sejati Allah putra Bathara Prabu Cereng Srikadek Rokopatih nenggih tumuju rono kene margi lemat manunggal praja Sewenegari sorak gumurambata rupuh genjing monon rak sulur ranceng rono kene margi lumaksa barisane kadya sera brangidi ingkang sampun kancing wontenipun palangane praja Kadiri ingkang sampun makempal wontenipun alun-alun olah kanegaran praja Kadiri saking para Taruno saking para Jawatang sami jumlarit soraking para prajurit nalika semana dadi emban awak ayaka minggah Gusti Prabu Cereng Senggi mlebet wontenipun sasana pertapan Sang Wirataraja
Elok kang enggal kalebet Gusti Sanalika. Bangke Gusti sak pinanggihan bumi sarta kawuninipun. Dening Rasmana Gusti Prabu Lembami Jaya sira nenggih. Adipati Prajalodaya bakal berkunjak praja diri saknalika kawulungake serat lamaran saknalika gereng-gereng Bandaranira. Oh, Wadya boleh kang sami lumampah menjeliput dening sang ratu. Ratu jalan sebagai sami Maraya dening Gusti Antahanasa. Ayo kene Wadya Balolodaya ayo wong praja kadiri kolak mala nyidam trembelo bakal tau prak-prik kadiwatan praja diri saisine lamun toko ora ulungake sangrata balah ora bisa ngukup kadiwatan praja kediri lamun dadi sangsarane Prabu Celeng Sregi. Ayo sungsang hawrak lakon legane ngati iki peladal. Ayo praja diri apa dadi palangan apa lubuk serat lamaran kok undurna ha es kok engone kacaritane Sang Prabu Celeng Sregi kaya asinibi papasan lali Purwada Sena mandeng puja mangambaran ical wujudipun kelane dan blek dados prahala ipun dados wujudipun sampeyan kelo gendang papaning ta agemane para
jangkape dibusana ingkar wiwitane ingkar lingsam yen motan nelampah kangka urip tresno tulus nadyaning guguk as putra jenggala samapta anggrung kepiwutangarae aji Raden Jurit nunggang kuta majing ing ranangana Putra Bathara Allah ya
sasena arsa jangka bombe angupaya hamba minta maha suci tanto boleh datang monggo sira tertaning sautrata dasare sang manjarang malonceng ya tet ora kumira not ola Jangan pendesikro anoto baris wijiku molong dampya bumrakut lampai binarong kaprawata kade gumelar ngempeki suraknya ger Alah, yo, ayo. wayahe yo Pancal ya dipancal. Dite apa dibe ngono pisan ae. dilarang meniru adegan ini ya. Oh, Hoi. enak. Malah ditandur. Sak serkelan gek wis. Ayo. Lah. Sajake apa pak tenan iki bocah e. Yo. Ya. Nah, tandur. Kowe saman iki. Loh. Piye bos? Piye sik iya, Pripun? Bocelenge sing klenger. Biacut ki bakal bocah sing mau to. Aku kok pengen dikonokne to, Mas. Oh malah pengen. Heeh, ditandur. Ya Allah, ditandur ya, rada penak ya. Dicep nih, Mas. Dilep, toh. Nah, iki, monggo bobo. Soale jenenge gak ngatasi bobone iki.
Masa bapakne ra ngatasi mereka bacot. Heeh. Ayo, nang metu wis angel mlebu barang dadi gak angel bisa ndelok apa neh iki. Piye? Piye? Angel-angel bapakne ra ngatasi karo iki lho kok. Bapakne ra ngatasi karo iki. Nah, iki wonge, ha. Kayak tarani gen sabeti tapi bentuknya sing gedhi ae, ben marem. Cara galer pisan. Dutune lebar jaran kok. Hong sekarang pawono langgeng sun puji marang pangeran mugia maradang mitra sami tansah kaleos bereng sambi kala. Aku kang setya satuhur wit biyen nganti saiki bebasane beteng kepapak over sumunar andika pangayomanku lahir batin wonata bangsa jae andika mone gurang rano tondo yang di pasosane renggane nangkat amrat tapi datang lasu mugi lestario marato berkahe widi andi ngomong tansah limbang banyu wanku setya kula tansah lemlabi aku kahang setya satuhur wit biyen nganti saiki beban
lete kowo nyoto bebasane riko semune kurang reno tondo yakti pasang sene rika ate angkat aurat patepi datot lesu. Wis ora apa-apa. Aman ya, aman. Aman Pak Sidik. Iya siap ya, ya, ya. Mokyang tok barakahe nyuwiti. Ati ngomong tansah lipat. Banyu nuwunku sadya kula tansah nglam-lambi. Oke, masih bersama LA Putra Batoro juga menghibur para masyarakat Sendung, Aglik, Srengat, Blitar, Raya. Ya. Juga kerja bareng Sakira Bro Audio, Legeri Sak Blitar Raya. Ada Reza Apriliando. Ayo Ndo. Ayo wong lanangnya Ndo. Iya siap. Terima Iya, kasih iya, Mas mekar Samuel. lain kok dhisik ya, siap, saya iki saya. Piye? Siap, iya, siap, Mas, iya. Cek ya ini, Lah adalah wis ngono kae, wayahmu ki lho. Iki lho cacah iki lho wayahe ngelori kabel lho malah turut kene Lah lho iya. maksude no, PP Blitar iki panggil asaya wong-wongan iki. Zo. Iya, 2-3 lagu, Iya, wis pangkat siap iki. Wis arep sedulurku mongkolah sak sembarangmu, penting ngawer. Barang-barang LA Putra Batoro. Syakira Audio terima kasih. Iki wis pol sakene. Oh iya. Kan mepet panggung penyanyi. Sayang
Kaya kok sing guyu aku. Iki lho guyone mengken aku. Suwe ora krungu pawaranamu. Bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing ada tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis ngali janji suci nganti kamu wingi. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Kang Mas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke kabeh mring pangeran, yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Barang-barang el aku robator. Syakira Ayu terima kasih. Ya ampun, ini piye iki? Sapa-sapa. Terima kasih. Lu langsung lagi kan ora satu-satu. Kang Mas kesayangan, kaya ngopo rasane ati iki. Suwe ora krungu pawaranamu, bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis nali janji suci ketika wingi. Singkat ya. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnaku ora bakal ilang. Kang Mas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke kabeh mring pangeran, yen mesti jodoh ora bakal ilang. Sakina asalale isi aham aham asai.
ati iki suwe ora krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani DM di WA kok ora balesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Tinggal yo. Hey. aku ra ngepis ning atiku miris curiga rasane opo wis ono gatine Kamangka aku isih sayang kowe nak tresnaku ora bakal ilang aku ra ngepis ning atiku miris curiga rasane opo wis ono gatine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Mas jagane tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tapas rake kabeh mreng pangeran yen mesti jodoh ora bakal ilang yen mesti jodoh ora bakal ilang Ya ya. ya Satu tembang lagunya sudah ini Mas Iqbal pripun? Ya satu lagi no. ya mana Kan guys Nindo. bengi Iya, heeh. Dalam. Mungkin ada request ha. Iya. Baru Barangkali ada request ini dari para penonton yang ada di sini. mas-masing kang ajeng bubuke monggo. Request los kemawon iki heeh. eh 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 Andai tak berpisah, lah wis kadung pisah piye wis bisa toh? sampun Iya ngalah Iya. Datuk, heeh. Oke Mas nanti diturutin ya. Nggih. Dalam apa ini? Lilo. ya sampean mau tidur ya aku nyanyi lilo Enggak. Berarti main dua iki Lilo ning kok. Kongkonane ibuke kuwi, kongkonane ibuke asline no. oh paling Buke isin, rono heeh. maju Kongkonane wong tuane. iso iki Iya nanti ya. Oh, kongkonane anu to, Pak Mas Geri to. Iya ngalah. Oh. Isin ta, heeh. Duet ya ora apa-apa, Bos. Nah, heeh Manut. iya. Gimana? Iya Baca ini ya, tak manut sesep. tukang gembot saja. Heeh, tak saja tasik sepi. Lah nggih. Jane wonge rame tapi arepe omongin jek isin, heeh. ya wis sembarang mas aku bingung ya aneh ngomong apa iki Bingung ta yo wis. lah ya yes kok kesel iki modele bodoh Satu lagu cukup terbaru ya Mas ini. sidak seneng bulan kekencaring ratri
Kenyo manis sesotyaku Loro lopo tanah sagandeng ala siro Lelono wono trajang bojo tresno Aku kemi janji setya kang tinali Nyawiji tekaning hati Sumpah ing ati sayang tanah sasandingan Mimpi itu dosatnya Hujan aku sayang tanah sakangenan Brepiso kasambatan Antu jepini Elok aku terbat Syakira Audio terima kasih Ada Reza. Tolong masih Pak. Reza Sopo. Ayo sikatan. Sikatan. Dinesen bulan kadecare katri Gure da prangat bareng lawan si Reki sayang Mata bunga rangga tresno nyanding sliramu Banyu manis sesotyaku Loro lopo tanah sagandeng siro Lelono wono nyoba nrajang godho Aku kemi janji tresno kang wis tinali Nyawiji tekaning Ayo goyang. Sumpah ing ati sayang tanah sandingan kang katya mimin pituno satya katresnan Hujan aku sayang tanah sakangenan Brepiso kasambatan Antu jepini kasetyan Aku terobak lorong. Syakira Audio terima kasih. Jangan tadi Ayo yo. Bintang sana bulan kadecare rasri Ya Allah. Ya. Beda jaga bareng lawan si Reki Ayang kita bukan raga tresno nyanding sliraku Kanyo manis sesotyaku Ayo. Loro lopo Tresno
kesempatan atau janji kesetiaan. Oke, malam hari ini cuacanya sangat dingin sekali. Rodotnya kemas mas. Saya jomblo-jomblo piye? Ya. Jomblo mas? Iya. Rasakno ae. Jomblo. Jomblo tumbas no. Iya juga mas. Banyak get jealous. Paradise. Aku Purwatara. Ya mas, terima kasih. Nganti saiki aku tansah ngenteni, nganti sok kapan anggunmu enggal bali. Kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI. Nganti saiki aku tansah ngugemi, nganti ing tembe aku setya ing janji. Tak atu-atu nganti tekan sabrene, kok panggah kowe durung ana kabare. Ora tak nyono-nyono aku nampa nawala gawe sesek ing dada.
kedeli nganti saiki aku tansah ugemi nganti ing tembe aku setya ing janji kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi DKI ora tak nyono aku nampa nawala gawe sesek ing dada layang saka Taiwan namu ceritamu ing paran kowe durung bisa bali majikanmu kedeli nganti saiki aku tansah ugemi nganti ing tepi aku setya ing janji kira-kira wis 4 taun lawase ora bakal bae ora ana kabare La tala, ho, ha, oh, ha, ha, ing batas desa iki Gapura sing dadi saksi biyen kowe nate ngucap janji
nalikane perpisahan sinaksana kowe tawang aku mung golek sangmu bebrayan nanging sajroning ati nampa kabarmu dek wingi jebul sliramu cidra ing janji sliramu bangun bebrayan nalika aku ing baran tanpa dosa kowe medha talika tresnan saben-saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura desa iki nadyan wis tak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji ing batas desa iki kapura sing dadi saksi tuluse aku katresnan kang suci manungsa mung bisa lali Gusti ingkang paringi tresna sejati wos mestinya biji saben-saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura wates desa iki nadyan wis tak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji saben-saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura wates desa iki nadyan wis tak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji kelingan nalikane ngucap janji Didihan Channel.
Ladala. Diawasi bos. Bener lenomu iya to? Mulai. Wis mulai. Ah, adalah. Enak. Ah jenengan kali ini. Kuwi nek wong donga malah mbok jejelik gedang iki lho. Ah sampe talene nek andenge wit kuwi lho. Ha. Nek pinggir wit kuwi apa nek ting kono gak apa. Lah ning kono ditaleni diawasi, heeh. Bolone arepe mule, aja diganggu ngesakne, engko selak wengi. Nek lek ngelolong lek delepne jeru. Heeh, malih rodok seloloten. Malih ok no. Enak no. Malih enak ya. Jeru kok. Jos. Nah, dijogo. Heeh. Bapak dibantu. Nah. Hong sekaring bawana langgeng son puji marang pangeran mugia maradang mitra sami kalih slir ing sambikala tebih saking bilahi cinelakna ing Mancabaya. Biur seger. Suger Lah. pakmu. Suger pakmu. Suger. Kurang ajar. Adem-adem wonge ra nggo salin. Nah, tak mengi sampean jaga. Lah kok kinclong? Lah iya. Bake kinclong. Kene rambute, Mas. Astagfirullah. Tak kira dadi kombuser bopo. Lah kok kena nggih ngaca. Lah. Kang ojok kakean omong. Wis ra blanjani murang-muring. Kang nong tenong berase entek jenenge mere. Sabar solong ngalor kidul sepi obyekan de otang solong janji ya bareng-bareng bayaran neng tegang unduk gendeng yo ono rambut kuwi arane kentang rambut rikut kanthi wong lanang nono tanggung jawab kuwi arane lanang Lah salah. Pagangel iki lek sampean jaga, heeh. Dijaga aja sampe ucul. Nah, heeh. Nah, ditaleni ning wit nah, ngono nek ting. Nah, heeh. Betian ya lek ngarane wong kene apa? Heh? Cagak apa? Wis ngono kuwi nek cagak ae, heeh. Lah meniting yo kleru, menitiang yo kleru. ora iso anteng masih pal-pal joget ya Heeh, pagang ngono ae pagang megal-megale piye iki? bocah kok keaktifan Heeh. Lah ngono kuwi lho. Sajake kurang MBG iki sing ngene iki. Kowe lungguh meneng ya to kancamu ben bali. Nah, dipenane sing penak lah. Ah. Wis sono ae, digeripen, heeh. Ah, wis. Yo. L.A. Putra Bathara. Yes. Hey. Hey. Allah Ta'ala.
Bathara. Pripun Bapak? Saged dilanjut? Wah nggih, saged dilanjut nggih. Lanjutke mawon nggih. Nggih. Nuwun dumateng Sutrisno Budaya kanggo dalah putri ingkang sampun kirematan. Nah. Nggih. Pasugatan salajengipun nggih menika medalipun tarik kewan alas saking LA Putra Bathara. Mas biyene jane anggep angin lalu ngono heeh. Pramila terus pundi babaripun kawula nyuwun Syukur. Semoga Syukur. mirsani. Ha. Pun nah. Wis iki dijarne Bu Maya, heeh to. Dianggep kaya ora Syukur enek. salah becak Heeh. celintisan. Heeh. Dianggep kaya ora enek, heeh. Monggo, heeh. Cek goleki. Jangan digambui bae. Tak kira lewes mari mau. Kayak mau adine. Heeh. Nah, makanya digambui meneng wae. Heeh. Wong njaluk digambui ya. Heeh. Sing manut. Sing manut. Wis lah, ngono ae wis mari, heeh. Rasa angel-angel nggih apa. Ning kepang apkiran sing ngene iki, heeh. Ora kangge, terus didol ora masuk wisan. Mau bayar nek. Yo tengaren. Iki nuwun kawula nuwun dhumateng Sutrisno Budaya kanggo dalah putri ingkang sampun kirematan nggih. Pasugatan salajengipun inggih menika medalipun dari Wijagenong. Nggih para tadi kalian Prabu Simo Kumbang Sawadya Bolo pramila pundi kawula nyuwun iji pangestu sumangga amirsani nuwun. LA Putra Bathara